Mergo napa? Saking kathahe nikmate Allah sing tamutung blek-blek nang ngone mungsa. Tapi kadang-kadang menungso niku akeh laline ketimbang iling-ilinge. Nggih napa nggih? Biyen kepengin dadi DPR, kepengin dadi pejabat, tapi dadi pemimpin. Wo, bendina maca ayat kursi, wis oleh kursi ini lali ayat. Wonten apa mboten? Kata Pak, biyen loro-loroan kepengin waras, dikek waras Gusti Allah lali karo sengakei waras. Biyen kepengin dadi bojo, wis oleh bojo lali sengakei bojo. Nggih napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, nikmat niku mboten nang ngene Jawa Boto, Pak. Ora kok bojo ayu, bojone menor-menor. Mlaku sampai megol-megol. Wis, mboten iku tho. Wah, omahe 10, mobil pribadine 5, prautone 17, sing mogok 16. Mboten iku tho, Pak. Nah, ngene, jero weteng kula kalih sampean niku ya nikmate Allah niku luar biasa, tapi kadang-kadang kula kalih sampean niku mboten merenung nikmate Allah Subhanahu wa taala. Aja menika ngene jero weteng, nek ngene coba niku lho, kadang kula kalih sampean niku akeh ngeluwe ketimbang syukur, syukure. Jamaah. Hei jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Weteng kula kali sampean nak jero iki ana usus, masyaallah, ana ati rempelo, kula mangan sing proses sinten? Gusti Allah. Mata kula kali sampean iso ndelok, iso kedip, ngomong iso ngomong. Iso ngomong ceplat-ceplos, sampean nate baterai napa mboten? Mboten nate baterai. Makane kula kali sampean dikon merenung nikmatipun Allah Subhanahu wa taala. Wa fi أنفسكم أفلا تبصرون. Ayo pikirno apa sing ana ning gone awak kula kali sampean kabeh. Kula kali sampean diciptakno Gusti Allah, menungso cuma terima beres. Kula kali sampean nang donya mboten njaluk. Moro-moro ana ngono wae. Nggih napa nggih? Moro-moro ana. Makanya kula kali sampean mboten pantes sombong, Pak. Sing pantes sombong mung Gusti Gusti Allah sing pantes sombong niku. Kadang-kadang wuti ke sokit tawitik, mekawitik setengah mati. Di mobil tahun 85 lho, Pak. Ketemu koncone nak dalan lho pura-pura ra roh. Pura-pura gak roh. Padahal motone lho Pak bedidil mecuwicil gasok kedip lampu bunder iki lho Pak. Masyaallah. Misale kula kali sampe diceluk kiai, diceluk Pak Ustadz wis biasa. Sing grapyak masih biasa. Menungso niku sing biasa-biasa mboten pantes gagah kaya apa wetenge dibedhel isine ya kakus tok iku. Aek tok isine. Napa sing disombongno menungso niku? Dadi kiai wis biasa ana tamu nggih monggo monggo pinarak ngoten kiai kudu sumeh. Oh kiai kok besengut ta nyundeng mau. Nggih sing pantes sih biasa-biasa saat ana tamu tuku ndi kon? Omahmu ndi kon? Masalah iki garangan apa luwak? Ada kata-kata wis biasa enak biasa. Nggih napa nggih? Enggak. Makanya akeh bencana ngene donya. Apakah ini akibat kesombongan manusia karena sudah merasa mendudukan semesta? Yeah! Cari Bapak Yasem Ustaz Kermil isok ae. Ora ono Pak sing ono nek Ustaz Kermil tok iki Pak. Model ngene iki Pak, sampean golek ini percaya. Alhamdulillah, sampean tak gak tajak guyon sampean ngantuk, Pak. Nek ngaji kitab tang omah, Pak. Ngene iki ngaji-ngaji niku kudu ngaji yo guyon-guyon, cek mboten ngantuk. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah. Hai jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, jarine Kanjeng Nabi, nek masalah donya, Pak, bali nang ngene bab syukur. Iku ndelok wong sing sak ngisore, aja ndelok wong sing sak dhuwure.
Kula kali sampean misale dikai Gusti Allah sugih omahe gedhe makrum-makrum kaya istana, ngomong napa, Pak? Alhamdulillah, omahku gedhe makrum-makrum, timbangi tanggoku sebelah omahe isek gedhe. Sing omahe gedhe terus pundi? Pak, sing omahe gedhe? Alhamdulillah, senajan omahku gedhe, toh omah-omahku dewe, timbangi tonggoku sebelah isek nunut dulure, isek nunut tonggone, sing nunut yuk nopo. Alhamdulillah, mas yong ngono-ngono isek onok sing ditunut, tunuti awak seger kuwarasan, sing waras yuk nopo. Urip. Alhamdulillah, awak seger kuwarasan, timbangi tonggoku sebelah loro-loroan mengien, sing mengi yo nopo. Alhamdulillah, senajan aku loro-loroan mengi-mengien, awak seger kuwarasan, timbangi tonggoku sebelah wingi cek tas bongko. Sing bongko yuk nopo. Alhamdulillah, musuhku wis mate. Sing wis bongko yuk ayo didungak no. Sing urip-urip iki muka-muka ndang melebu suar. Allahumma, Allahumma. Makan ibu-ibu barang iko nek pengajian ojo dilu-dilu kipas-kipas. Sumuk ya. Gelangi kau gede-gede, kipas-kipas. Saya gak ngerti nek pinggiriku gelangi gelang karet. Iku nek gak siap yo semaput dadak coy. Jelas semaput dadak, stres dadak. Nong gelangi gelang karet, mulai tukok pengajian, tukok mulai pengajian nih Pak Sahlan mecucu koi walauhan. Biasanya salamnya enak ibu-ibu, assalamualaikum Pak, dijawab karo bapak ibu, waalaikumsalam. Iki gak, assalamualaikum, dijawab, waalaikumsalam, on apa dik, sampean mulai tukok pengajian kok nyundeng kaya iwak lohan, mas mau nang di pengajian, mas nang di pinggiriku gelangi kawet gede mas, sampean rabi karo aku pitulikur tahun gelangi gelang karet. Dari sing lanang yo sepuran dik wong pancen gajine mas iki pas-pasan gak popo to dik gelang karet malah awet apane jedet udelmu ngono kuwi telateni mawon Pak nggih jamaah he jamaah alhamdulillahirabbil alamin mangkane kula kali sampean dalam keadaan apapun dan bagaimanapun syukur naune Gusti Allah yo iku sing diarani wali-waline Allah kekasihne Gusti Allah. Makane misalnya kok titele profesor doktor di RS sampai SMS wah dase nggih ngapunten botak mulai ngarep sampai mburi kecelakaan pisan gagal rotak goblok dadak. Sing disombong no panai, wong iku wis biasa-biasa ngono lho. Mungkin apa nggih? Ditakoni karo ibu Pak, sampean kepengin mangan apa, Pak? Hah? Sampean kepengin mangan apa? Hah? Aku rabi maneh, Pak, ya. Langsung mate. Mergo ape rabi maneh. Jamaah. Hei jamaah. Alhamdulillahirabbil. Alhamdulillah, jaine metu. Durung kopine. Kedua kopi, ketiga susu. Extra jos. Hemaviton susu. Alhamdulillah. Cari jamaah sing ngomongi Ustaz koplak. Ustaz gendeng diundang. Masih gendeng-gendeng ini laris, Pak. Ustaz kermil lo. Sementing ilmune manfaat. Ilmu kula mboten dhuwur, Pak. Dhuwuran ilmune sampean. Tapi diceluk wong ten putih-putih berarti nggih manfaat. Ojo ndelok gaya jobone. Nek sampean ndelok gaya jobone wis jelas ganteng kula. Jamaah. Hai jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Makanya kula kali sampean Pak ditantang mentah-mentah karo Gusti Allah. Jin menungso nang donya.
Sing kaget dadi gak sampai nyempat nyebut Allah wis ganteng ngini kok Ustaz kermil Masya Allah diulang mana sing kompak sing banter tak tunggak no sampean kuwabeh sugih dunia akhir wa in laudun kata Allah, dan seandainya kamu menghitung nikmatku, siapapun orangnya, bagaimanapun jeniusnya, bagaimanapun hebatnya, orang itu tidak akan mampu menghitung nikmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Gimana bang? Kalau kalian sama lah sering nganggur ngokno sak gurungi sholat isya. فبأي آلاء ربكما تكذبان gimana bang? Nikmat Tuhan kamu manakah yang engkau ingkari? Begitu banyaknya nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya dalam keadaan apapun dan bagaimanapun kita harus selalu bersyukur kepada Allah. Asli ngono gampang, Pak. Nek kepengin enak, syukur. Gak kepengin enak, ojo syukur. Wis ngono tok asline intine iki. Jamaah. Hei jamaah. Alhamdulillahirabbil alamin. Masyaallah. Temen iki biasane nek sak derenge subuh niki tarhim, Pak nggih. Tarhim nggih. Assalamu wa salamu alaik. Ya imam al-mujahidin. Ya Rasulullah. Masya Allah, jari ini kanjeng Nabi, Pak. Wayai tarhim sampan wis wudu. Ganjaran ini ku luar biasa. Wajah kula kali sama ini bercahaya menjeng dino kiamat. Bagaikan bintang di langit. Alhamdulillah. Kula kewing nani pak ceramah nauni meduro, Pak. Sempat ditakoni karo takmir masjid. Nek takoni rodok lucu. Ustaz, saya mau tanya. Iya, tanya apa? Seandainya mau mutar kaset menjelang subuh, menjelang isya, menjelang maghrib, apa tidak apa-apa, Ustaz? Tak jawab. Iya, tidak apa-apa. Cuma saya khawatir nanti yang masuk surga bukan takbir masjidnya, tapi kasetnya. Pak nemen. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jamaah calon penduduk swarga yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala.